An Abi Hurairah sanging Abi Hurairah. Kala dawuh sapa Abu Hurairah. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing aksiru ngekehno sapa sira kabeh hukumi sunnah. Ngekehno soal perintah. Dzikra hazimil ladzati ing eling perkara kang medhotake enake donya. Ing eling perkara kang medhotake enake donya. Rupane al mauti mati. Jadi sunnah eling mati. Itu perintahe Kanjeng Nabi. Rahu ngretaken ing hadal hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban. Wa an Anasin lan saking Anas. Kala dawuh sapa Anas. Wa an Anasin lan saking Anas kala dawuh sapa Anas. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing layata manayanna ojo ngarep-ngarep temen sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ojo ngarep-ngarep temen al mauta ing mati. Jadi ojo kepingin mati. Lidurin krono kemelaratan atau krono madorot nazala kang tumurun opo durin bihi kelawan ahad. Jadi ojo ngarep-ngarep mati krono madorot, krono coba, krono penyakit. Iku ojo sampai ngarep-ngarep mati. Jaluk mati ku lho gak oleh. Tapi nek ndonga gak apa-apa. Fa in kana nulilamun ana sapa ahad. Fa ing kana nulilamun ana sapa ahad. La buddha hale ora ana hindar iku maujud. Ana iku mutamanian wong kang ngarep-ngarep cara sampean wis gak betapol urip nang donya. Ngrasa nek uripe paling sara dhewe. Soale cobane gawedhe. Iku gak oleh njaluk mati. Tapi nek ngarep-ngarep mati cara wis gak betapol ndonga gak apa-apa. Fal yaqul mongko becik ndonga sapa ahad. Dadi ndonga dipasrahno nang Gusti Allah gak apa-apa. Misale sampean kena coba penyakit gak waras-waras, ngrasakno lara iku wis frustasi sehingga sampean iku wis nambakno nang ndi wis gak iso. Lah iku sampean njaluk mati gak oleh. Utawa uripmu gak enak njaluk mati gak oleh, tapi nek ndonga oleh. Ndongane Allahumma tu Gusti Allah ahyini mugi nguripake sapa tuan ing ingsun. Ahyini mugi nguripake sapa tuan ing ingsun makanat ing dalem selagine ana apa al hayatu urip ana iku khairon luwe bagus li keduwe ingsun wa tawaffani lan mugi paring seda sapa tuan ing ingsun. Wa tawaffani lan mugi paring seda sapa tuan ing ingsun makanat ing dalem selagine ana apa al wafatu wafat utawa seda apa al wafatu mati utawa wafat iku khairun luwe bagus li keduwe ingsun. Iku khairan luwe bagus li keduwe ingsun. Muttafaqun alaihi ayhada muttafaqun alaih. Ayhada dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Dadi nek ndonga gak apa-apa, ndongane ngoten niku wau. Duh Gusti, nek pancene urip niki langkung sae damel kula, panjenengan paringi kula enggal saras, enggal urip misale lara. Nek panjene sedo niki langkung sae kangge kula, nggih enggal panjenengan paringi sedo ingkang sae, sedo sing gampang. Utawa seto sing husnul khotimah. Ndonga ngono iku gak apa-apa. Dadi misale sampean mentok wis gak betah urip nang donya, mbok faktor napa ae. Faktor lara, ta faktor ekonomi, ta faktor didolimi wong misale. Iku nek njaluk mati gak oleh. Nek sampean wis frustasi kok njaluk mati gak oleh. Tapi nek ndonga gak apa-apa.
Misalnya sampeyan gak petapol urip nang dunya wis gak enak, gak petapol. Donga gak apa-apa, donga pasrah nang Gusti Allah. Nek pancen urip kula niki langkung sae Gusti, panjenengan enggal paringi urip ingkang sae. Utawa barokah. Nek pancene sedo niki langkung sae damel kula, panjenengan enggal paring sedo sing gampang sing husnul khotimah. Donga ngono gak apa-apa. Dadi nek mentok gak betahe, donga ngono iku gak apa-apa. Dadi ojo sampai njaluk mati. Nek donga gak apa-apa, nek njaluk mati gak oleh. Apa maneh bunuh diri haram, Mbak. Wa an Buraidah lan saking Buraidah. Wa an Buraidah lan saking Buraidah. Anan nabiyas tuhune nabi, iku kala dawuh sapa nabi, dawuh ing al mukminu utawi wong kang iman. Al mukminu utawi wong kang iman, iku yamutu bakal mati sapa al mukmin, iku yamutu bakal mati sapa al mukmin. Soale kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh wong bakalan mati. Bi arabil jabini kelawan koyok keringete pilingan, saking bangete mati, saking bangete sakaratul maut. Mangane dielingno, wong sing iman temenan iku bakalan mati. Ibaratno koyok dene keringete pilingan saking ideke, mati ku pasti. Tur saking bangete mati, saking bangete sekarat mati, persiapono bagi wong sing iman, persiapono digawe mati. Karepe Kanjeng Nabi ngono pesene. Roh ngretaken ing hadal hadis. Sapa salah satu imam telu. Wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban. Wa am Abi Sa'idin lan saking Abi Sa'id. Kala dawuh sapa Abi Sa'id dawuh ing kala dawuh wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah. Kala dawuh sapa Abi Sa'id lan Abi Hurairah. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing laqinu mulango sapa sira kabeh iku ya sunnah. Mulango utawa nalkino sapa sira kabeh perintahe Kanjeng Nabi sing hukume sunnah. Salah satune laqinu mautakum ing pira-pira wong arep mati sira kabeh. Dadi nek ana wong arep mati utawa ketok wis nazak iku wulangen utawa talqinen la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah. Talqinen lafaz la ilaha illallah sunnah. Minimal lafaz Allah. Soalnya kadang nek la ilaha illallah iku kadang gak kabeh mampu. Tapi wong sing mati iku iso muni la ilaha illallah ta muni Allah tak gak ya tergantung amale maneh. Nek wonge duduk wong apik, masih sama ngulangi lafaz Allah ngucap lo angel. Tapi nek wonge jenenge uripe iku amale apik biasa nih gampang. Meskipun jangkep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah misalnya. Cuma sampean sebagai wong sing urip nguwasi ana wong arep mati, sunnah mulang, sunnah nalkin lafaz la ilaha illallah. Jadi sampean ana keluargane ngono ketok nazak ngono, talqinan. Utawa wulangen la ilaha illallah bisi ana. Utawa lafaz Allah sing gampang ya lafaz Allah. Nek la ilaha illallah kuwatir nek la ilaha terus mati, lak boleh gak ngakoni pangeran kemudian. Nek la ilaha tok. Berarti illallah. Kan ya boleh mati ni suul khotimah kemudian. Makanya ulama-ulama niku nganjurno nek iso la ilaha illallah tapi umpama luwe gampang maneh minimal lafaz Allah. Dadi talqinan lafaz Allah bisikno. Nang ngene wong sing arep mati iku hukume sunnah bagi wong urip nalkin la ilaha illallah taala lafaz Allah. Rawahu ngretaken ing hadal hadis sahih Muslimun Imam Muslim wal arba'atu lan Imam papat. Wa an Maqal bin Yasar lan saking Maqal bin Yasar anan nabiyastuhune nabi iku kala dawuh sapa nabi dawuh iqra'u iki ya sunnah perintahe Kanjeng Nabi sunnah iqra'u macakno sapa sira kabeh macakno ala mautakum ing atase pira-pira wong mati sira kabeh wacakno Yasin ing surat Yasin ku ya sunnah. Jadi kirim donga nang wong mati kelawan Yasin sunnah. Sadurunge tahlilan Yasinan sih. Mari Yasinan tahlilan iku nek waktune longgar.
Tadi yasinono sik baru tahlilan. Iku sunnah. Soalnya tahlil itu kan minangka ndongakno, yasin minangka maca Quran. Ndongakno ya iso gawe maca Quran. Salah satu nih yasin, itu perintah Kanjeng Nabi. Jadi wacakno nanggene wong sing mati surat yasin. Kanjeng Nabi perintah ngono, sunnah nek dilakoni. Rahim ngretaken ing hadal hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban. Wa an Ummi Salamah lan saking Ummi Salamah kala dawuh sapa Ummu Salamah dawuh ing dakhala manjing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjing ala Abi Salamata ing atase Abi Salamah ing atase Abi Salamah waqad syaqqalan teman-teman melek apa basaruhu peningale Abi Salamah apa basaruhu peningale Abi Salamah fa aqmadahu nuli ngremake sapa Kanjeng Nabi ing basaruhu. Jadi sampe nek nguwasi ana wong mati mripate jek melek remno. Kaya Kanjeng Nabi niku Abi Salamah pas sedo niku mripate jek melek. Akhire ambek Kanjeng Nabi diremno. Jadi sampe nek nguwasi ana wong mati mripate jek melek ya remno niru Kanjeng Nabi. Sumakola nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Mantun-mantun Kanjeng Nabi dawuh. Mantun ngeremno mripate Abi Salamah. Soale mripate Abi Salamah pas wae sedo niku jek melek ambek Kanjeng Nabi diremno. Mantun-mantun Kanjeng Nabi dawuh inna ruha stuhune roh iku idza ubido. Ing dalem nalikane den jabut apa arruhu, ing dalem nalikane den jabut apa arruhu ittaba'ahu mongko anut ing arruhu apa al-basharu peninggal. Tadi Kanjeng Nabi dawuh ngandani wong-wong. Roh iku biasane nek dijabut mripat iku katut. Makane mripate Abu Salamah iku mang pas posisine melek, mboten merem. Yo kadang-kadang ngono, tapi kebanyakan yo langsung merem nek wis dijabut roh. Tapi umpama ana kasus mripate jek melek, iku remno niru Kanjeng Nabi. Lah salah satu nih Abi Salamah niku mripate jek melek diremno. Lah iku faktore salah satu sebabnya soalnya roh nek dijabut mripat katut, makane katut melek. Manten-manten nek ngerti ana mayit kondisine mripate melek remno. Fadjanuli jerit-jerit sapa nasun menungso ketika ngerti nek Abi Salamah wis meninggal dunia keluargane ana sing jerit-jerit min ahli saking ahline Abi Salamah. Tadi hukumnya jerit-jerit tergantung. Nek sedih kabeh sedih wajar gak apa-apa hukumnya. Tapi nek sampai sampean nduduhno gak trimo nang Gusti Allah, nek keluargamu mati. Sampean sebagai keluarga jerit-jerite iku sampai disuwek-suwek kelambine, sampai rambutnya diadul-adul. Pokoke nduduhno sampean gak rido nek ditinggal mati. Lah iku hukumnya makruh. Iso haram bareng. Iku iso dadi siksane sing mayit, sakno sing mayit. Jadi sampean ikhlasno, dijaluk Gusti Allah, sedo iku sampean ikhlasno. Nek sedih gak apa-apa, sedih metu mripate, pokoke aja sampe berok-berok nangise. Nek berok-berok iku tandha sampean gak rido. Ngono iku sing dadi siksane mayit malan. Dadi sedih gak apa-apa, wajar, tapi aja sampe ndudono kelakuan sing ndudono sampean gak rido nek ditinggal mati. Iku gak oleh. Makruh niku. Tapi nek sedih gak apa-apa, wajar kabeh wong ditinggal mati ya sedih wajar. Tapi sing penting ikhlaso, ridho. Ojo sampai ndudono tondo-tondo gak ridho, sampai jerit-jerit misalnya, sampai nyuwek-nyuwek klambi misalnya. Lamun niku nek sampean ngonten niku nglakoni ngono malah sakno si mayit. Niku teng kitab lindune malah iso dadi siksane mayit. Fa innal malaikata Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh ing latadu aja ndonga sapa sira kabeh. Aja ndonga sapa sira kabeh ala anfusikum ing atase awak dhewe sira kabeh illa bi khairin angin kelawan bagus. Dadi nek ditinggal mati aja sampe ndonga sing gak apik. Ndonga sing apik. Fa innal malaikata. Jadi ketika sampean mantun ditinggal seto keluargane, wis ket mari ditinggal mati, donga sing apik. Sampai dikubur, engko sampai mantun dikubur ya tetep dongakno apik wong sing mati ku butuh didongakno soalé. Fa innal malaikata
Krana setuhune malaikat khususnya pas momen-momen ditinggal mati iku Mang, sampai dikubur. Donga sing apik, iku pesene Kanjeng Nabi ngono. Fa innal malaikata krana setuhune malaikat. Krana nang kono iku ana malaikat iku tu aminu ngamini sapa al malaikat, iku tu aminu ngamini sapa al malaikat, ngamini alama ing atase perkara utawa ing atase ucapan. Tahununa kang ngucap sapa sira kabeh, krana nang kono ana malaikat sing ngamini. Ketika sampean ndongakno elek, ya sakno si mayit. Makanya Kanjeng Nabi pesene nek ana wong mati ndonga sing apik krana diamini malaikat, nek ndongamu apik ya dadi apik nang mayit, nek ndongamu elek dadi elek nang mayit. Sumangkala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, salah satu dungane kaya sing diucapno Kanjeng Nabi niku Allahumma du Gusti Allah irfir mugi ngapura sapa Tuhan. Di Abi Salamata maring Abi Salama iku jeneng Abi Salama gantiin jenenge keluargamu sing mati. Tadi pertama ndongakno njalukno ngapura, Allahumma ighfir, Gusti panjenengan paringi ngapunten Abi Salama, soalnya ketika iku sing mati Abi Salama. Tapi nek keluargamu sing mati jenenge sapa ya sebutno Abi Salamae gantiin. Dadi li sapa misale. Warfa lan mugi ngangkat sapa Tuhan. Warfa lan mugi ngangkat sapa Tuhan darajataku ing derajate Abi Salama iku dungane Kanjeng Nabi. Fil mahdiyina ing dalam golongane wong kang oleh pituduh. Gusti panjenengan angkat derajate sing mati. Ketika itu Abi Salama panjenengan dadosaken wong sing oleh hidayah. Wafsah lan jembaraken sapa Tuhan. Wafsah lan jembaraken sapa Tuhan lahu kedue Abi Salama, lahu kedue Abi Salama fi qabrihi ing dalam kuburane Abi Salama. Panjenengan paringi jembar kuburane, lah iku donga sing apik, lah iku diamini malaikat dawuh Kanjeng Nabi. Dene ana wong mati, ojo sampai ndonga sing elek, tapi dongakno sing apik, salah satune kaya Kanjeng Nabi niku wau. Soale nang kono iku ana malaikat sing ngamini, nek dongane apik, apik bagi si mayit, nek dongane elek, elek bagi si mayit. Wanawir lan mugi, iku terusane dongane Kanjeng Nabi. Wanawir lan mugi madhangake sapa Tuhan. Wanawir lan mugi madhangake sapa Tuhan. Lagu maring Abi Salama ketika iku sing didongakno Abi Salama fihi ing dalam kubrihi, dadi ndongakno padang kuburane. Wakhlufhu lan mugi ganti sapa Tuhan ing Abi Salama, lan mugi ganti sapa Tuhan ing Abi Salama fi aqibihi ing dalam anak turune Abi Salama, ing dalam anak turune Abi Salama. Dadi ndongakno nang anak turune mugi iso ganteni wong tuwane ing dalem apike. Ya iku salah satu donga sing apik dikirimno nang ngene wong sing mati. Iku dongane Kanjeng Nabi. Roh ngratake ing hadal hadis. Roh ngrawataken ing hadal hadis sawa Muslimun Imam Muslim. Sawa Muslimun Imam Muslim. Wa an Aisyah. Wa an Aisyah lan saking Aisyah. Wa an Aisyah lan saking Aisyah, kala dawuh sapa Aisyah. Wan Aisyata anan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi. Anan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi iku hina tuwfiya ing dalem nalikane seda sapa Nabi. Iku hina tuwfiya ing dalem nalikane seda sapa Nabi. Iku hina tuwfiya ing dalem nalikane seda sapa Nabi. Suci mongko den tutupi sapa Nabi. Den tutupi sapa Nabi bibur dihibarota kelawan pakaian lorek bangsa tanah Hibarah sing digawe bungkus jasate Kanjeng Nabi. Salah satune iku pakaian lorek bangsa tanah Hibarah, iku pakaiane Kanjeng Nabi. Jadi hukume jawas boleh. Tadi gak kudu ya luwe afdole kain kafan, afdole kain kafan wong mati ku. Tapi zamane Kanjeng Nabi ku akeh tabarukan nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bapak kula sedo, kula kepingin nedhi napa sing jenengan damel. Misale njaluk serbane ta njaluk apa niku digawekno nang bapake sing mati sadurunge ditutupi kain kafan utawa dibungkus bareng ambek kain kafan. Niku tabarukan nang Kanjeng Nabi. Lamun niku hukume oleh tak gak oleh. Cara sampean wong mati lho gak kudu dibungkus ambek kain kafan, masih gawe jarik ana jarik kok gak apa-apa. Cuma afdole gawe kain kafan. Soalnya kain terbaik sing warna putih. Wan halan saking Aisyah, wan halan saking Aisyah, anna Abu Bakrin As-Siddiq, setuhune Abu Bakar As-Siddiq, iku kobala ngambung sapa
Abu Bakar As-Siddiq ngambung an-nabiyya ing Kanjeng Nabi, an-nabiyya ing Kanjeng Nabi ngambunge ba'da mautihi ing dalem sakwuse sedone Nabi, ing dalem sakwuse sedone Nabi. Rawuh ngretaken ing hadal hadis wal Bukhari Imam Bukhari, dan iki diterusno sampai kali ulama-ulama ngantos sak mangke. Jadi sing kei contoh Abu Bakar. Ketika sedone Kanjeng Nabi mantun sedo Abu Bakar ku ngambung Kanjeng Nabi, wajahe ing diambung. Makanya ulama-ulama samangke yo ditiru. Nek ana ulama sedo biasanya mantun didusi terus dikain kafani, sadurunge disolati iku biasanya keluargane iku dikongkon nglumpuk, dibukakno wajahe si mayit, pamitan nang ngene si mayit. Lah biasane diambung, wajah iku diambung ambek keluargane. Iku ulama-ulama saiki. Niru sapa? Niru Abu Bakar ketika sedone Kanjeng Nabi. Jadi diambung. Lah iku wajahe. Lah biasane nek cara adate wong saiki, ulama-ulama saiki ngonten, mantun didusi, mantun dikain kafani, sadurunge disolati iku biasane dibuka wajahe, diambung. Nah, niru Abu Bakar ketika ngambung wajahe Kanjeng Nabi. Wa Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah. Lan saking Abi Hurairah, ane Nabi saking Kanjeng Nabi. Ane Nabi saking Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi? Kala dawuh sapa Nabi? Dawuh ing nafsul mukmini utawi roe wong kang iman. Nafsul mukmini utawi roe wong kang iman. Iku mu'allaqatun kang den gantungaken, iku mu'allaqatun kang den gantungaken bidainihi kelawan utangi al mukmin, kelawan utangi al mukmin hatta yuqda sehingga den sauri apa dainihi anhu saking anhu ando saking al mukmin. Rawah ngretaken ing hadal hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa hasanahu lan ngarani hasan sapa At-Tirmidzi ing hadal hadis. Jadi Kanjeng Nabi dawuh, roy wong sing iman iku sangat berhubungan, digantungno, sangat berhubungan dan bergantung dengan hutangnya. Makanya wong mati sing paling penting iku, nek mantun ana wong mati, sing paling penting ojo bahas warisan, tapi beresno utange dhisik. Mantun dikubur ngoten niku lho, nek wis dikubur, keluargane dilumpukno. Sing paling penting ku utange sik. Duwe utang tagak. Soalnya iku sangat berhubungan dengan wong sing mati, mu'allaqatun. Cara durung disaur iku roy wong iman iku mang. Cara durung disaur utange iku cek digantung roy. Ibarat barang iku cek digadekno. Kan yo gak enak. Lah sampean gak sakno ambek si mayit. Nek sakno ambek si mayit ndang dilunasi utange. Iku luwih penting timbangane sampean bahas warisan sik. Dadi utange beresno sik, nek wis mari utange wasiate. Nek ana wasiat sik. Engko wasiat wis beres baru bahas waris. Baru bahas dumduman warisan. Tapi beresno utange sik. Lah iku cukupno sepertiga dari harta nih si mayit nek ono. Nek gak ono ya keluargane lah dibayari. Nek sampean sakno ambek sing mati. Soale iku roe wong iman iku sangat bergantung nang ngene utange. Nek utange durung disaur ya ibarat barang jek digadekno. Tadi ibarat roe iku jek digantung. Sampai disauri. Nek wis disauri ya wis beres, wis bebas. Mane utange dhisikno sik. Takokno nang tangga-tangga ta sapa ngono. Dadi umpama gak iso nyaur jalukno ikhlase. Nang ngene sing diutangi. Soale iku pengaruhe nang roe wong sing mati iku mang. Dadi ojo gopo ngedum warisan. Wong saiki kadang gopo ngedum warisan lali nek mayite iku biyen ya urip. Urip iku biyen ya sapa ngerti wonge duwe utang. Kan sampeyan ya gak ero. Umume wong urip ku lak akeh duwe utang sih. Nah, ketika mati kuwi nek cek duwe utang, roy digantung sampai disauri. Makane nek mari mati nglumpukno keluarga, bahasen masalah utange sik, engko wasiate baru mantun wonten bahas warisane. Wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas anan Nabi setuhune Kanjeng Nabi
Iku kala dawuh sapa nabi. Iku kala dawuh sapa nabi. Dawuh fil ladzi ing dalam masalahi wong, fil ladzi ing dalam masalahi wong. Sapoto kang ceblok sapa alladzi, sapoto kang ceblok sapa alladzi. Fil ladzi ing dalam masalahi wong sapoto kang ceblok sapa alladzi. Sapoto kang ceblok sapa alladzi an rohilatihi saking tunggangane alladzi. Famata nuli mati sapa alladzi, dadi mantun tiba mati. Kanjeng Nabi dawuh silu basuwa sapa sira kabeh ing alladzi. Basuwa bimain kelawan banyu wasidrit lan godhong widara. Maksudnya salah satu banyune iku campuran ambek sesuatu sing wangi kaya godhong widara, kapur barus misalnya. Wa kafinuhu lan ngulesana ta ngafanono sapa sira kabeh ing alladzi fi saubaini ing dalem pakaian loro, dua lapis. Wong lanang minimal kan dua, nek wong wedok kan punjul tokok loro, nek wong lanang kan minimal dua iku nek cukup, nek gak cukup ya tambahono nek ngen ngafani niku. Muttafaqun alaihi hada muttafaqun alaih. Hada dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Tadi wong sing mati krana kecelakaan itu tetep didusi, ya tetep dikain kafani, kan bedane padha wae ngono. Nek sing gatik didusi ngoten niku gatik dikain kafani wong mati syahid. Tapi nek wong ngoten niku roto senajan to enten kan salah satu hadis iku. Salah satu sing diarani mati syahid tapi mboten jihad fisabilillah. Iku mati nek kecelakaan. Tapi wong kecelakaan itu tetep disolati, ya didusi se, dikain kafani, ya disolati, ya dikubur. Nek wong muslim tetep ngoten niku. Lah ketika nyolati sunnah dicampur sesuatu sing wangi, kapur bagus, godhong widara, engko mantun disuceni niku. Engko terakhir lah dikai ibu, utawa sadurunge terakhir lah. Terus dikain kafani minimal loro, rong lapis nek cukup, wong lanang nek gak cukup yo ditambahi sampai nutup. Kan wis ana elmune dhewe niku. Kanjeng Nabi yo nyolati yo an. Kanjeng Nabi gak gelem nyolati nek wong nglakoni dosa gedhe biasane. Wong zina ngono gak gelem nyolati. Tapi nek dosa-dosa cilik cek gelem nyolati biasane sahabat. Tapi nek ketok meskipun sahabat kok zina misalnya. Paling nglakoni dosa gedhe Kanjeng Nabi saras-saras nyolati. Biasane ngongkon sahabat. Wa an Aisyah lan saking Aisyah, kala dawuh sapa Aisyah. Dawuh ing lama aradu ing dalem nalikane ngarepaken sapa sahabat. Lama aradu ing dalem nalikane ngarepaken sapa sahabat. Ngarepaken Husla Rasulillah ing ngedusi utusane Allah. Ing ngedusi utusane Allah, qalu mongko ngucap sapa sahabat. Qalu mongko ngucap sapa sahabat, wallahi demi Allah, manadri orang ngerti sapa kita. Nujaridu ing ana ta mudari sapa kita Rasulullah ing pakaiane utusane Allah. Kama nujaridu kaya oleh mudari sapa kita mautana ing pira-pira mati kita amla utawa ora al hadisa maca sapa sira ing hadis utawa nyempurnakno sapa sira ing hadis. Rawahu ngretaken ing hadal hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Abu Dawud. Berarti sahabat iku bingung pas sedone Kanjeng Nabi iki didusi tak gak yo. Umume wong mati kan didusi. Tapi sing mati Kanjeng Nabi, sahabat bingung. Salah satunya Abu Bakar, iki didusi kaya umume tak gak yo. Soalnya sing cetok Kanjeng Nabi. Tapi keputusan akhirnya tetap didusi. Soalnya Kanjeng Nabi kan seneng nek sesuatu sing padha ambek aku iki yo menungso kan Kanjeng Nabi dawuh meskipun gak kaya umume menungso. Dadi Kanjeng Nabi ketika sedo ya kaya umume ngono ya didusi ya kaya kafani ya disolati ya dikubur ngoten. Meskipun sempet sahabat iku bingung iki didusi tak gak ya diudari tak gak pakaiane iki. Wan Umayyah ta lan saking Umayyah. Kala dawuh sapa Umayyah. Kala dawuh sapa Umayyah. Dawuh ing dakhala manjing alaina ing atasi kita. Dakhala manjing alaina ing atasi kita sapa nabi. Wa nahnu hale utawi kita iku nughsilu ngedusi sapa kita. Kita utawa ingsun Umayyah.
Salah satu sing ngedusi ibnatahu ing anak wadone Kanjeng Nabi, soalnya wedok. Dadi wedok nek isok sing ngedusi wedok, lanang sing ngedusi lanang. Tapi meskipun oleh nek bojone dhewe misale utawa keluargane dhewe misale oleh, lanang ngedusi wedok oleh nek mahrami utawa bojone oleh. Nek ana wasiat kaya kan katane cara sahabat-sahabat iku wasiat, kok nek aku nek mati busana ya kan wasiat oleh bojone utawa keluargane meskipun beda jenis, tapi tetep utamaan wedok didusi wedok, lanang ya didusi lanang. Sing gak oleh iku duduk mahrame, duduk keluargane wong liya ngedusi. Kalau sampean lanang ngedusi mayit wedok, duduk apa-apa ning sampean gak oleh. Ora boleh sahwat lah. Faqala nuli dawuh sapa Nabi, faqala nuli dawuh sapa Nabi, dawuh ing irsilnaha. Basuwa sapa sira wadon ing ibnah. Basuwa sapa sira wadon ing ibnah, salasan kelawan telu, au khamsan utawa 5, au aksara utawa luwe akeh. Min dalika tinimbang mengkono-mengkono salasan au khamsan. Berarti Kanjeng Nabi ketika anake sedo sing ngedusi Ummu Atiyah, Kanjeng Nabi mboten ngedusi, sing ngedusi wong wedok. Iku kan nguruki nek wedok sing apik didusi wong wedok. Dadi wedok sing ngedusi wedok. Padahal Kanjeng Nabi umpama ngedusi anake dhewe kan yo gak apa-apa asline. Tapi Kanjeng Nabi gak ngedusi. Ummu Atiyah yang kon ngedusi. Engko nek baso, nek ketika ngedusi siramen ping 3 minimal utawa ping 5. Dadi iku kan nganjurno nek ganjil. Ping 3 ta ping 5 ta luwe. Luwe iku ping 7 misale. Ta ping 9 misale. Dadi Kanjeng Nabi nganjurno nek nyiram, nek ngedusi mayit iku tetep disiram sing ganjil. In ra'aitunna lamun nekotake bagus sapa sira wadon dalika ing mengkono-mengkono aksara. Dadi dusana 3 siraman ta 5 siraman utawa luwih nek encene munggumu luwih apik. Kanjeng Nabi pasrah sing ngedusi ping 3 ta ping 5 ta luwih akeh. Nek encene munggumu luwih apik, dipeseni ngono Ummu Atiyah ketika ngedusi anake. Didusi bimain kelawan banyu wasidrin lan godhong widara. Cara saiki ya dicampur kapur barus barang, mboten godhong widara tok. Waju'alna lan dadekno sapa sira wadon fil akhirati ing dalem basuhan kang akhir. Dadi biasane basuhan sing akhir. Basuhan pertama, kedua, ketiga ya tetep nggawe banyu biasa. Misalnya dibasuh maksimal ping 5, kok basuhan kelima dicampur sing wangi. Banyune gitu dicampur kapur barus ambek godhong widara. Sadurunge di kain kafani, cek wangi, cek mayite iku jasate luwe awet. Ya wangi. Lah iku sebagai penghormatan nang si mayit. Jadi kok basuhan terakhir campurono kapur maksudnya iku mang kapur barus nih. Au syai'an utawa suwiji-wiji. Min kafurin saking kapur sing wangi, maksudnya kapur barus ning wong. Falamma faraguna nuli ing dalem nalikane ngrampungake sapa kita ketika wis mantun ngedusi adanahu mongko merwake sapa kita ing Kanjeng Nabi. Mantun ngedusi anake Kanjeng Nabi disanjangi Kanjeng Nabi sampun mantun oleh ngedusi. Fa'alqa nuli nibake ilaina maring kita hikwahu ing dodote utawa pakaiane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngekeki pakaiane Kanjeng Nabi dikekno nang ngene sing ngedusi kumang tutupono ambek iki. Ayo kan dodono nek gak kudu kain kafan. Cuma luwe utamane kain kafan. Kanjeng Nabi ngekeki pakaiane gawe nutupi jasate anake iku mang. Makane sahabat biyen utawa sampean jaman saiki misale sampean tabarukan nang kiai misale. Tabarukan ana keluargamu sedo sampean tabarukan nang kiai njaluk slendange ta sarunge misale. Gak apa-apa. Gawe nutupi jasate wong tuamu sing mati misale. Engko mantun-mantun liyane kekurangane ditutup ambek kain kafan. Yo gak apa-apa tabarukan. Sahabat biyen pun tabarukan nang Kanjeng Nabi gak apa-apa, hukume ku jawas boleh. Tapi tetep luwe utamane gawe kain kafan sebagai penghormatan nang si mayit iki lho. Tapi umpama ngono gak apa-apa, kaya Kanjeng Nabi ngekeki contoh dikei pakaiane kongkon nutupno nang anake. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing askirnaha, ngenggokno sapa sira wadon ing ibnatahu. Iyahu ing hikwa.
Dadi pakaiane Kanjeng Nabi ku mang dikongkon nganggokno nang anake mantun didusi ketika mati ku mang. Muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaih. Hadza dikese utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Wa fi riwayatan lan iku ing dalem riwayat suci. Ibda'anna utawi dawuh ibda'anna ngawitana temen sapa sira kabeh biyaman miniha kelawan pira-pira anggota tengene ibnatahu iku ya sunnah. Nek ngedusi iku awalana tengen sik kaya sunah wudu ngono. Dadi diwudoni dhisik si mayit iku mang. Nek ngedusi iku sunnah sing tengen sik baru sing kiwa. Ya sunnah, basuhane iku mang sunnah. Sing ganjil 3 ta 5 ta 7 cukupe pira. Wa mawadi il wudu ilan pira-pira panggonane wudu minha saking ibnatahu. Berarti awalono sing tengen sik iku perintahe Kanjeng Nabi nanggene wong sing ngedusi anake. Wa fi lafdin lan iku ing dalem lafaz suci lil Bukhari kedua Imam Bukhari. Fadofarna utai dawuh fadofarna mongko gelung sapa kita sak roha ing rambute ibnatahu. Sing ngedusi kan salah satune Ummu Atiyah ngedusi anake Kanjeng Nabi. Karena rambutnya dawa, nek wong wedok kan rambutnya dawa digelung gak apa-apa. Dadi sampean ngedusi gak kudu rambutnya iku digelar kabeh. Nek rambutnya dawa digelung gak apa-apa terus didusi. Sing penting teles nggih. Salasa takurunin kelawan 3 pira-pira gelungan, digelung sampai ping 3 lho gak apa-apa. Sing penting tetep didusi. Fa'al qainaha mongko temen nibake sapa ingsun ing utawa kita ing nek ingsun ya ingsun Ummu Atiyah mewakili sing ngedusi liyane, nek kita ya langsung sing ngedusi kabeh. Sapa ingsun to kita ing ibnatahu anak watone Kanjeng Nabi. Khalfaha ing dalem burine ibnatahu. Wa an Aisyah lan saking Aisyah, kala dawuh sapa Aisyah, dawuh ing kufina den kain kafani sapa Rasulullah utusane Allah. Den kain kafani fi salasati aswabin ing dalem 3 pira-pira pakaian biden pira-pira kang putih yaiku kain kafan sahuliyatin kang bangsa tanah sahuliyah mingkur sufin saking kapuk kapas kan biasanya ana ing ditutupi mantun di kain kafan kan ditutupi sing bolongan-bolongane laisa ora ana iku fiha ing dalam salah sati aswabin apa komisun baju kurung wala imamatun lan ora ana serban kan baju kurung kan serban langsung kain kafan. Lah nek kaya baju kurung, imamah, serban itu biasanya kan digawe mayit wedok kadang-kadang. Muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaih.